Allahumma kabul niatan pinanari pitung arah pitung kursi kajati Nabi Rasul berkat kuat Nabi Muhammad ya Rohama ya Rohimin ya Rohama ya Rohimin. Allahumma sejatining urip mulya ingkang menunggu dening Gusti kang Maha Rastasi Allah kang marisi Muhammad kang mayungi malaikat kang nyekseni umat kang duweni aran manungsa urip jejer urip yuk kembang seluruh kayu waringin pitung arah pitung kursi sirata mustaqim. Wong Jawa kudu eling ora mung jenenge wae tembung alus tata krama warisan saka para